Taning jiwangga yen mangkono kena sinebut wong sepinowo awas kang samar pamore suksma sinuksmaya winaya kalbu pambukaning warana sarwen saking wiyat layaking kesating sing musiking rasa jati lupu patok Ela elo siromo menang solo oleh payung muda majeti lolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duwe dia sing sunasung sebut wasalim ala sayyidina Muhammad ala gamari ilmilah salat angka imakan widawami manilai kesah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
ilaha illallah. Kulo minyo selo setong akoy tepesan korong. Bebasan buat gak mungkin yang pasti. La ilaha illallah.